apa kurang niki irigasi yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakal dadine apik. Ngoten. Ning ameng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan jengkol duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak bun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi omeng sak periode bar kuwi modar. Iya Bagong nggih mula sampean ngerti dhewe Semar niku dadi duka pirang taun meh seumur hidup. Ngoten mergo bapak niku arepa wis tuwa arepa bapak niku wis sepuh ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe Karang Kadempel. Bapak niku entrengan ana sripah wong urung mati bapak wis teko. Ayo ora gleleng bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen iki sesuk nek mati aku sing MC lho pripun saking bapak niku lek tresna tenan. Iya ana pertemuan apa-apa bapak teko ana wong dandani dalan bapak teko arepa wis tuwa nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niki ya nyambut gawe. Lho wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe waton gelem mlumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki ana apa to ayo dibantu bantu ora perkara duit bantu moral ngono ya apik. Oh ngoten bantu swara ego partikel niku ya diregani ora kok meng alasane aku ora iso nyemen kok kon melu kumpulan gawe irigasi kon ngapa ning kono niku meng alasane wong kesek. Iya Bagong nggih aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan ngapa ning kono ha niku alasane wong keset ora kaya ngono sing apik niku kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan bapak niku tahlil ya mangkat genduren ya mangkat sripah apa-apa bapak niku ora tau kok absen mesti mak petungul ngerti-ngerti enten riku. Mula masyarakat tresna mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Mung disingkat dadi samang. Oh ngono nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi dados ing kawuningan kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika tumbak kara welang payung tunggul naga kalih pustaka jamus miyang jimat kelima sada sareng sak tindakipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangendikanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Werkudara, nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh atine Semar? Modal ora. Semar iki nek nesu bahaya ya. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan dodo, nang pinggir omah dodo, ana daya barang dodo. Koko Prabu monggo bidal dinten menika Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, nuwun mapunten Werkudara. Nggih. Kosek Yayi. Saking tumindakku kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusak-grusu mengko yen ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani lawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe. Yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora percaya nglawan Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kaya jiwa menungsa. Mula ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru merga isih kesandingan wadak.
tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal yang karang kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok inger-ingerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gage jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungso kedurungan ina lali salah apes lan mati. Lah kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong ngene nyuwun ngampil pusaka telu tumbak karo welang payung tunggul naga kelawan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggalih pun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi perlu tok petung. Merga dasare apa aku iso kandhaya mengkono Semar isih menungso kedunungan wadak tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung aja kesusu budal nang karang kadempel ning ditanjehke sik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ing ora prayoga dene panjenengane kepengin gaya wujuding pusaka telu pustaka jamus lima sada tumbak kara welang payung tunggul naga Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya setu kang walang ati ya setu kang kudu kering ya setu kang ana sing tias ing Namit pasang Kalimantan nyuwun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenan. Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsa merga midhanger sabdaning Koko Prabu Ndhuwarawati. Kudu sabar merga pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar ki isih kedunungan wadak. Semar ki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gaya wujuding tumbak kara welang payung tunggul naga lan pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak kara welang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula Semar niku ora kepengin gaya pustaka jamus lima sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kulon praga duwe wates kok. Nyepelekke. Nek pancen lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gaya kanugrahan, kepengin gaya derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nepun ngenten iki ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik. Ah ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak, Pak, kowe dikira ngene, kowe dikira tumindak arep tumindak ngene. Mengke nek Semar takon,
Sapa sing ngarani Bagong? Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Adu arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakku nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora padhaan. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak 3 dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sawe sing alambune sampe naik dhewe. Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Aku ora trima. Wis ngoten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngoten mawon. Sinuwun purun maringke syarat 3 niku mboten. Apa? 1. Semen 3 sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus. Tumbak Kara Welang, payung Tunggul Naga, pustaka Jamus Myang Dimatridata ajeng mangparingi mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke gugu omongane wong sing ngandhake Semar kedunungan Wadak, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek Bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke, mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing pakarti iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate, ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas Ndara. Nek kok sampean konten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggale sampean ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku ini nesu anggere mambu sego terus mendho. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngeten mawon kula mlakukan omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laran-laran. Ngeten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jret-jretrake sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane aja kula omong nggih bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. A kula omongke A, B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontol-kontol dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nengene bapak nesu kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti bapak kula lapori ngonten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Apa kabeh. Seli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah nggloso terus mengkurep asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggang kula tak matur karo bapak apa anane. Prabu kados pundi lampan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar
Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik nanging bloko soto blak kotang terus terang menawi ngantos Kakang Semar Murina kaliyan para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar Koko Prabu. Wah, Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab. Aja meneng bae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ayo pelpon Kakang metu jaba ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora kono magawe gelar ira wang-wang Ndara Setyaki iya kok tiba-tiba mak bedunduk betutu apane sampeyan lho kondur teko mak bedengus kaget e kula Bagong non waredi wangsul bali ngopo ampun nyaketen kena ora entuk angkutan malah ora tekan omah kula aku tak takon karo kowe bali arep ngopo ajeng matur kali bapak matur perkara apa wane niku rahasia blok ora non blok ora bloko ditakon dosa aku tegel karo kowe yen perlu tak jempalani Bagong mangke yen to niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plarete kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng ditutuki niku masalahe napa monggo nek kula ajeng diantemi monggo ora masalah kula ikhlas nek kula salah aja kok diantemi lebokke pakun jaran kula disiksa nek pancen Bagong luput ora masalah neng ora salah ora kleru dijotosi niku terus pripun le mikir apa ora rumangsani kleru mboten kowe mau ning kedaton omong piye wah werna-werna lali punan pun sore wau wis kliwatan limbukan barang wis ra iso mikir kula Bagong nun aja sembrono kula mboten sembrono kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndorowati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel nggih arep wadul karo bapakmu perkara Sinuwun Prabu Ndorowati mambengi kekarepaning Kakang Semar ngene bakal bangun kayangan ya apa ora kuwi lha kok ngertos sampean ngerti bae terus rawuh sampean mriki aku didhawuhi supaya nyekel kowe lho iki piye ta iki kok sampean nyekel kula niku salah kula teng pundi ora usah dadakon salah yen kowe wadul karo bapakmu yen bapakmu nesune karo Koko Prabu Ndorowati mengko kriwikan dadi grojogan geguyut dadi tangisan Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndorowati pancen kuwi sing tak jarak aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa ya ben padha-padha pamonging Pandhawa Kresna pujangganing Pandhawa Semar pamonging para Pandhawa nek gelut menang sapa Bagong nun kowe aja sembrono iki lagune Mas Mantos ora usah kepenakmu dhewe Koko Prabu Ndorowati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Wah, lha iki berarti pancen wis numusi lek ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan dirubung penari sendok. Wah, atur nek kula bangga tak rampungi. Nek kula pasrah kowe tak bondo. Oke, wis ben mudar nek kene mbok men. Wis tak niati kok ora tau mlebu ning cangkeme Sencaki lho kok meng lambeku terus klebon laro apa mergo aku ki gragas wae ya larone ki ngerti mlebu ning cangku aku apa-apa tak pangane urip mateng tak pangan abang Bagong malang kerik wae yen ngono kowe wani karo Setyaki den cacing yang pidak menungso ngolet ki ora ngrasake lara ning butuh males karo sing idak mongko cacing ki ra ndek perasaan
Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro ae masuk angin tak goleke tamba, sontek tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe. Apa dikirane sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Gak wedi ya. Ya ngono kowe wani karo aku, wedian diamput lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suara aku, ora manut terus daki kene marganing patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Saya ombo. Mati ning aku. Mangga ta. Bajigur keneng terus aku. Ngasem kok. Tak tendang ayo meng sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mak telalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput, sencaki bungae ngantem karo aku. Wis jelas. Iya kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Njaluk tak ajar, njaluk tak remuk awakmu. Oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki penano neng kono. Nek kowe arep ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Bekas copet nggres entuk copetan lek mlayu iso slep ora iso konangan wong. Ayo Hoyan, ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndarawati karo Karangkajem wis. Matek aku dadi satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Anu nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek mriko diajar Setyaki, mriki ketemu Linmas. Modar kula Den. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ngematke bakso Wah, wis akene pucet ngelek. Wis ora iso nyambi iki kok wis ngrekok. Itu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron nek malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang kok. Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Lho wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu diajar Ndara Setyaki. Lho, sida diajar. Wis mau kok ndak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean kok? Lho kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajeg to dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak menawa teng ibu gareng rapi meneh. Soko telakmu modar ora. Kowe mlayu nggih.
Wedi. Ya mesti wedi. Aku ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edane. Ndara Sencaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Terus ngene, aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ora tak ewangi? Serius. Lho tenan, malah ora ming aku Kakang Garusa Kakang Antarja. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digoleki lenge ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok goleki leng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kowe. Wis ora usah wedi. Wis saiki nang kene tenguk nang ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, lek cengelmu iki, Gus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwae, Mas. Arep sampean iki bendaraku sampean ki nom. Waduh kok kon ngelek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Lah jare sok goreng. Engko. Lah padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wis konten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira Mak Setyaki ora trimo, omong aku ajari. Omong karo Kakang Garusa ya ben diajar. Omong Kakang Antarja ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora. Malah ming pipi e. Ming pipi iki ora apa-apa. Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Yo. Tantenane kene. Wah, gleleng ya aku arep sumbar. Tak medhane nggih. Yo, malah kerik. Ora apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Yo. Ngatur banget ya. Sencaki tengane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelutne ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antarsena, Ndara Gargaja, Ndara Antarja. Ndara Setyaki diajar ora. Ampun. Woi lah kae. Niki kono apa mlayu-mlayu niki kono apa? Oh kae apa? Iki apa ning irung barang. Ngosek Ndara Sencaki kok kaya latihan gesrek. Mandek nang kene, mandek kesel. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manut karo aku. Anggir Antarsena. Heeh, Mak Cilik. Anggir Gargaja. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, Paman. Lenggah wonten mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora apa-apa. Kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong, ana perkara dilampungi ben kek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki mambu keri mau saiki wah jan rada mundur lemayang temlekan yen ngono kowe wani harus Setyaki sing tak wedeni awakmu ora minggat suara aku wis gawe wirang Setyaki kene marganing patimu panggal tayone lho wani tenan kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara kusing lenggah nang mburi iki kelakon kowe boyong Bagong lho nggih apa Mak Cilik Bagong kok nandangi kados ngaten ya pancen tenan kok nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong sing diantemi aja Bagong ning Antarsena sing mbok jotosi Kakang Gargaja sing mbok jotosi Kakang Antarja sagu dadi suliye Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah ampun ngoten nggih njenengan niku kok kados ngaten iki tenanan ora ming guyon mula manut wae Mak Cilik wis kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong sikuning ning sing duduki aja Bagong Antarja Antarsena Gatotkaca ya to Kang ya Dimas. Nah piye? Sida ora?
Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdiku le. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mulane ana wong sing arep ngendak sikur karo Bagong aku ora trima. Semono uga Kakang Garuda Kakang Turjo ya ngono. Rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong mestine do mbelani ora trima. Bagong itu tukang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak penake dhewe. Apa nek kira-kira majelik ora tegel jotosi Antasena Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah ki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mesang kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergane mati kok. Boten dereng aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Iya. Iya piye ora ya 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 ya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sara karo kowe. Ah piye kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul 3 e. Pukul batu bata. Pukul batu kali, pukul gundulmu. Rasa nesu, ngono kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali kok ora Bundarawati. Iso alasan to. Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan dempok kulite Bagong mungsuhe lancur-lancur Pandhawa terus siap. Makasih. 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 Yo padha-padha. Beres pisan. Lah yo. Ya beres kowe gendang bali ana padha karo bapakmu ora usah adul-adul ya gongke. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garuda Kakang Turjo. Siap. Weh, aneh kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kon gawa pusaka 3, tumbak Karawelang, payung tunggul naga, kali pustaka Jamus Jimat Lima Sada Ndara. Lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka Jamus Lima Sada. Kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu kok. Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi berani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho. Ning ora memper. Mergo kuwi tak kandhani kok. Pusaka 3 kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing didaya. Kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis rasa dadak wedi. Pusaka 3 boyongan ning Karangkadempel, sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karangkadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati kok nggih.